Terminale wonten sisih pundi Mbak Ayu? Terminal kita pati boten rugi sopir becak rina wengi pados rejeki. Suwe ora jamu pisan kadonge pari ala suwe ora ketemu pisan kok wis munggah kasih lalu putra Budaya kurang manis campuri gula kaya ngene wong nandang tresno dina wengi ketok nikmat ala suwe ora jamu pisan godhonge magit ala suwe ora ketemu
ketemu pisan kok tambah maneh. Yo. kuning puasa mongko fisik darat dadi selawe wong lencer kuning duweke sapa yen tak lirik ra ono sing duwe. Allah suwe ora jamu pisan godhonge pari. Allah suwe ora ketemu pisan kok wis kadhe. Wis suwe ora nate jamu pisan godhonge kluwek. Wis suwe ora ketemu pisan terus dijamu Serompete bakal wedhus. Sosnewati warga besar Barongan Jalu Putra Priyo. Jalu Putra Priyo. Mbak Dina, Mbak Andri, Mas Hari Butiman, Mas Soni Sumarsono. Maring palipur warga masyarakat Garung Ler tercinta.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Apa rindi kowe? Wong kok deledek Pol. Apa njaluk duit? Mbok Mbok. Nyanyekno lagu apa, Mbok? Pentel kecokot lara pentelku. Malah pentel kecokot. Pentel wis ora ana pucukane dikon nyokot. Dak iso kalem kok. Pentel sretes sing ngene iki tuku busa mau kanggo nyumpel ya. Ki mau duwe pentil no. Ora ana pentile busa. Busa. Iya. Lagu napa, Bu? Cukup lama cinta kita bina. Cukup lama ceritaku. Cukup Umpane kok sedhiye Pol ki lho kowe yo. cinta. Aja kecewa, Bu. Aku dikecewakno bojoku. Aja kok. Bu iki biasane kecewa terus. Tak kandhani. Mbok sawerane rek, Mbok. Pak, saweran, Pak. Ya Allah. Saweran, Pak. Sini aku kowe yu. Mbok. Wah, sini aku ada kene. Monggo mriki, Pak. Matur suwun Mas Tekle. Ya, makasih Mas. Lagi entuk 20.000 kok. Saat Mas kowe. Munir. Lagi entuk. Kalau Mas jalukne Mas, Lagi entuk 20.000, ah. Dijake, Bu. senengane tanduk malih kok. Dijake. Aja kuwatir. Aja kuwatir. Aku kok mbok tantang. Yo. Lho ora ngono ki ape lapo? Ape lapo cepot-cepot? Jogeti. Iya. Bageran jogeti. Ayo deh. Merem kowe merem. Sawane bengko. Kandhani.
suling sing gerak kendangane suara suling aku manjang sarane atulah tuling kepenak unine oh ninemo nyohake ban lan kentroka dipun culik srika kedangane ora ngono anakku kok malah umat iki piye lan kentroka dipun culik srika kendangane hae ngono ah Duk, iki mau kesurupan gorok-gorok kowe iki mau. Kaya suminten edan. Kaya ngene iki mau gorok-gorok kowe. Duk. Lho kok iso gara-gara aku ki lho, Mbok. Eling aku apa ora, Nduk? Aku sapa? Iku, Mbok. Malah aku sing dodol pasar kliwon are. Ngombe sik. Iki kesurupan danyang kene Wah, repot. payah iki. Kowe iso mari nek ditambahi dhuwit, Nduk. Iso mari. Mbok, iki Nah, ora sempurna dukun kene ae, Mbok. Nek ora iso nek ora ditopok dhuwit ora iso mari ya. Ono, Mbok. La ilaha illallah Gusti Allah. Eling ya, Nduk. Omah madoh, Nduk. Repot iki piye iki? Iku demit kendi iki cah sing templek iki. Wah, demit Nduk. garung watakane iki. Iso mari ta ora kowe, Nduk? Iso mari. Iso mbok anggere tempele duit sing warna biru. La ilaha illallah. Lho. Sing dedet warnane biru sapa Pak ben mari anakku iki, Pak. Ya Allah Gusti. Monggo ngacung sing gadah arta biru. Lho iki apa? Oh, biru. Lho, biru.
Yuk, lu piye ta kowe? Apa? Ya Allah Gusti. Sapa sing Muni dedet ngene, Mbak. abang? Ngacung ning ngono, Mbak. Nek sing dedet abang ngacur ben mari anakku. Alah. Rene Dok. Rene bae, rene. Sing apik-apik det abang sapa mau? Mbok. Piye le? Mboke muni tak sawer 100.000 rene. Moro-moro. Diudutno barbaran kolore sing metu. La ilaha illallah Gusti. Malah katoke sing pedhot kolore. Ya Allah. Kalau tak bina abang lho. Wah. Aja ngece kowe. Iki pacarku kok ya ono yang iya. Ayo mlare disawang iki. Sayang. Gianto. Rasane aku pengen kenalan. Oh Gianto. Kenalan. Gianto. Wong ganteng nganggo klambi abang. Gianto. Aku jos ketemu bebarengan mlaku-mlaku karo kancamu. Weruh aku kowe guyang-guyu. Gianto. Aku mak iki. Estis melodi acur. Desane Kertosana esem pahit kaya Raden Gatotkaca. Guyonane kaya Monggo, Mbak. Arjuna. Ya. Sanajan aku kebak tatoan, nanging aku isih duwe rasa sopan. Sanajan aku pengku kebak dini, Monggo, Mbok tanduk. nanging aku ora nanduk calon jutawan. Ya. Aja sumelang melu aku tak jangapan aneh rapatan. Aduh ape amasti katur. Wah cilaka tenan, anakku ki kesurupan ngendi? Kowe iki gara-gara kowe ki tak amuk tenan. Nduk, eling ya, Nduk. Iku ana apane, Nduk? Ana petole. Aku lah yo doyan, Nduk. Padha wae aku mau urung mangan padha wae kok. Sah.